gandengke lakone tak nggo gawe sayembara Kunthi. Aku kalah saiki Kunthi tak nehke kowe merga kowe sing wis menang. Iya. Amung mengkene. Kakang Basudewa jumbuh karo gendera ingkang kok pasang iku mau. Umbul-umbul kuwi munine sayembara Dewi Kunthi. Ya senajan tuwi aku sing menang lan Kunthi kuwi dadi duwekku. Ning aku urung wae aku arep nyedak apa dene nyenggol. Apa dhewe nggawa lunga aku yo urung wani. Merga kuwi arep tak nggo sayembara. Gendera mudana saiki genderaku tak unggahne kono. Sapa sing iso ngalahke Genti marang aku Kordane Narasoma ya kuwi sing iso ndarbeni Dewi Kunthi Talibrata. Sinongwati jagat kang kinaryi among mbak lomembak lerombak ing ayono ana bale lumut ambaganggak awita dedenceng-dencengan
mangko to samangko nggih putra-putraku Destarata Pandhu apa dene Widura marmane pun Rama ngundang marang jeneng para satelune satemenipun bapa sedya pitakon marang jeneng para kabeh aku wis tuwa ana ing negara Ngastina jenenge Prabu Abiyasa wis tuwa mengkone bakal iso nurunake Nalendra utawa putra ingkang pantes dadi ratu ana ing Ngastina mula kang saka iku anakku wong tulu harya tak todi sapa ingkang kudu pantes dadi ratu Destarata nuwun kepareng matur Kanjeng Rama kula menika Caca Netra kirang pana menawi ningali eden-edening jagat raya pramila kula mboten purun dados ratu ya landur Widura kula menika sikil kula menika pencik menawi dipun tingali mangke pinarota nggih gegambaran ratune we pencik engko peperintahane kepiye ingkang makaten kula mboten purun Kanjeng Rama ya lah saiki kor kari Pandhu gelem ora gelem Pandhu kudu dadi ratu ana ing negara Ngastina ananging syarate dadi ratu kuwi kudu pisan kudu ndarbeni garwa luwih dhisik ingkang kaping pindhone kudu duweni kadigdayan ingkang linuwih Pandhu ingkang tak wawas mung jeneng para Kanjeng Rama kadang kula ingkang kalih mboten kersa dados Nalendra wonten negari Hastina lajeng Kanjeng Rama matah dhateng kula menapa wawasinipun Kanjeng Rama kula sampun menawi to kula supados nggayuh wanudya kula kinten boten kawaratan ananging wonten ing babagan kanuragan kadigdayan kados dene ingkang putra menika dereng anggadhahi mengkono dadi kowe umpama nglamar putri dadi garwamu gelem ih badhe kula sendikani ananging menawi kadigdayan kanuragan kula saestu dereng anggadhahi lan dereng pantes dados ratu Kanjeng Rama nggih Pandhu arep golek ngelmu kuwi pancen kaya dene wong golek guru gene guru iku wilangane ana 3 perkara ingkang sepisan diarani guru ngelmu ingkang kaping pindho diarani guru dadi ingkang angka 3 ingkang diarani guru jati leripun kados pundi Kanjeng Rama ingkang diarani guru ngelmu iku tegese piwulang saka wong marang liyane umpamane aku gurune kowe murite kuwi sing jenenge guru ngelmu banjur ingkang angka 2 sing diarani guru dadi kuwi tegese titen umpamane mangkene jagat kuwi yen digeler jebul kebak sastra ingkang endah-endah yaiku sastra kang datan tinulis lan sabda kang datan winedhar contone umpamane arep lalungan dadak mandhek mangu adakane wong mau bakal arep ana alangane makaten Kanjeng Rama yen kedutan mripatmu sing sisih kiwa adakane kowe bal arep nemu susah yen keduten pundakmu sing sisih tengen adate kowe arep entuk rejeki sing akeh iku mau sing gendenge juru dadi lah ingkang angka 3 sing diarani guru jati tegese guru jati kuwi manungsa iku digadhuhi roh suci antane roh suci
karo Gusti iku ana utusaning langgeng kang aran guru sejati. Dene guru sejati iku mau manggon ana ing telenging ati kang suci. Mula yen nonton telenging ati kang suci aja ditonton nganggo netra waraka, ning kudu tontonan nganggo weninging rasa pangrasa. Umpamane arep tumandang apa wae kudu manut marang keplasing cipta, awit keplasing cipta iku mau sejatine ose ing guru sejati. Yen ngalor kowe bakal ketemu ana lor, yen ngidul kowe bakal ketemu ana kidul. Tanpa beda kowe arep golek wimbuing kadigdayan iki mau lambarana kanthi meneping pikirmu keplasing ciptamu. Satria bagus prawireng jurit kang karangga ing busananira ana ing biar padang trawang raos ing manah kula siraning nampi sabdanipun Kanjeng Rama abiyasa ingkang bebasan mung sakwanda aneng saestu menika badhe dados dapen kali damar petenging manah kula ingkang mekaten kepareng ingkang putra Pandhu badhe nyuwun pamit ngelamar Dewi Kunti Talibrata sarta pados wimbuing kadigdayan kanuragan. Ya nggih. Ora tamung puja pamujuga ingkang nyerambana marang lakumu nyuwun pamit Kanjeng Rama. Iya nggih ingkang payetna ngati-ati. Saya dalwararas abyor kang sorot lintang kumadhap titi sonya madya ladri lumarang kandaning puspita sang Dwijawara ambrangang ler swaraning madu bronto manungsung sarining kembang
jagat dewa Bathara rumangsa padhang tarwangan rasaning pamikirku bareng aku nampa sabdane Kanjeng Rama abiyasa aku kudu golek wimbuing kadigdayan kanuragan yen wis kono aku bakal nglamar Dewi Kunthi ana negaring Mandura ning sadurunge aku bakal kampir ana ing Kareng Kaburutan satriya bagus prawireng turit kang karangga ing busanane ra busanane ra kasrepaning tias mungsuh padha kadang Kakang Semar Badranaya aja kaget aku ingkang prapta Kakang kayon kati yuping angin sumyak swaraning karengyat samiran wawor kulawan riri lomrang kantaning puspita titi sonya matya latri manungsung sarining kembang ilir-ilir tandure wesumilir tak ijo royo-royo tak senggota manten anyar Lu
tira tira tumitet dahen pinggir damana lumatana kanggo septa mangko sore mumpung gedhe rambulane mumpung jembar kalangane ya surah lepas tindake Raden Pandhu yen sedya angupaya pimbuing kadigdayan kanuragan sarta anggenipun badhe nglamar Dewi Kunti Dalibrata wonten ing negari Mandura. Kasunyatan Raden Pandhu satriya kinasya ning Bathara kang gagarya jagat aja meneh amung kasungkawan senadyan to gogrok wulune salamba bisa nimbungelake pangaribawa gara-gara bumi gonjeng mandelong kang langit samudra kocak sumamburat kaya kinebur banyune ora kang gunung-gunung lemah bengkah mawatu geni katempuing bayu bojro ngakoso jumegluk rep kayu seprangkul rong prangkul rebah kasulaya keneng prebawan ingkang gara-gara pertandane kang gara-gara bumi gonjang kalawan ganjing lemah bengkak bleduk mangampak-ampak lebu katiup ing angin ketiga dawana udan salah mangsa pindha pinusus awor kulawan Yesus tirtaning samudra Burbuwa samudra laya ingkang gedhe mina samya mulumba ingkang alit dadya lendhet siblek kedapa ing dirgantara katon mendung angendanu pindha bangun kasaputing lebu sanalika udan barah mangsa datan menapa pinusus priksa sang Hyang Pada kalamunta madya pada katempuh ingkang kunang gara-gara sedya anyandak cupu manik astagina katetesaken wonten ing jagat ingkang katemu ing gara-gara tes tumetes ingkang panjuta nilmara ndadosaken jagat tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi mira sampun nganti kejot kalamunta gara-gara ingkang dumadi wonten ing jagat Madyapada amung kinarya gegalenganing lelakon sedya ganti jaman sarta alam dene gara-gara ingkang dumadi wonten ing jagat pakeliran amung kinarya angurmati wijil nyerepat Panakawan catur Kyai Luras margaring Petruk Bagong ingkang mungging wonten ing ora-ora balon hari
petis manis Upus tebus saumpama kepiye waratine aja ngucap ora tegas tanpa guna kepiye karepmu petis manis berpolangking saumpama kepiye karep aja ngucap yen to amung sambutana kamar mancung nyupet rasa kang samar gagar wigar pikulae mula tejo bengkok ngirup toya luwung kanggo kanca jroning sepi monomu petis manis manis yen ngucap sing ngati-ati tansah tak enteni dadi ganti kaca bebrayan sejati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera bagi kita semuanya. Selamat malam kepada hadirin yang hadir di Bintara Budaya Jakarta pada kesempatan malam hari ini untuk bersama-sama Petruk dalam acara yang satu, program rutin Kusumo Utomo pentas 1 bulan sekali, ngaten ya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ulang tahun Jakarta ke-498, Jakarta kota global dan berbudaya nggih. Mugi-mugi Jakarta ing sakmangke menika lajeng sakelangkung maju. Nyatanipun kita saged pentas kados ngaten menika wonten kita Jakarta. Kita nggih. Lajeng umpamipun kita menika
mboten wonten ing kitha Jakarta umpamane wonten nggih kula mriku mestinipun kula nggih maosaken mriku ning gandeng kula metruk wonten ing kota Jakarta mestinipun kula menika nggih dadi wong Jakarta mila wontenipun ulang tahun ke-498 menika semoga kota Jakarta lebih maju lagi dan semakin berbudaya. Lajeng ingkang ketiga memperingati 1 Muharram 1447 Hijriah tradisi Jawa nggih. Menawi tradisi Jawa menika dipun sebat peringatan 1 Suro. Nah, menawi 1 Muharram menika tahun Hijriah. Dua-duanya sama, kita peringati berbarengan. Ngaten, aku ora matur akeh nak matur kleru ndak luput. Pokoke menika 1 Suro karo 1 Muharram dadi siji dipengeti. Ngaten menika. Lajeng ingkang angka 3 menika khusus mendedikasikan kado ulang tahun Kompas yang ke-60. Tepuk tangan yang mulia. Nah, menika tegesipun pagelaran wayang kulit menika kita persembahkan kepada media Kompas Group menapa menika grup Kompas Gramedia ingkang kita menika wonten ing Sanggar Bintara Budaya menika sebagai pengemban amat hati nurani rakyat, sebagai media yang akan terus-menerus memberikan dampak positif, mencerahkan lintas generasi, mewujudkan pikiran dan hati masyarakat tanpa batas waktu dari generasi ke generasi. Nah, nyatanipun ing mriki menika nggih BPJ menika wonten kesenian karawitan pedalangan. Menika nggih awake dhewe ngeten iki lah. Sing dina Rebo menika wonten karawitan anak-anak. Mboten bayar. Wong burune wis dibayar karo Kompas. Nah, menika niripun lajeng menika tetembungan wonten wujudane pikiran dan hati masyarakat tanpa batas waktu dari generasi ke generasi. Ini yang dimaksud ini. Dadi wontenipun kabudayan wonten Kompas monggo dipun uri-uri. Nah, menika atur saking panitia sampun kula aturaken nggih. Kirang langkungipun anggen kula matur monggo mangke dipun aturaken tetembangan. Moji Momo Cici, ayo sinden telu kudu muni bareng kaya mangkene iki. Momo Cici Momo Cici Resi-resan telo lo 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 madu salele manuke podang unine ku angunine ku iki dolop-dolop iki padha menyang endi to? Sore mau ke brauk-brauk pas entek panganane boyo. Iki nek tetembangan kono niku dienggo kakung karo putri umpamane. Resi-resan telo kuwi putri, ajeng madu salele kuwi yoga kabeh karo sak geronge. Manuke podang. Lah kuwi nggon manuke kuwi ya anu kuwi sinden. Unine kuwi yoga ku engku anak kuwi sinden ki. Ngene sing dingko-engko iki nggon sinden ki. Ayo kudu sing bareng. Iki sing semangat kudu iki. Iki. Loh, ini lho. Loh. Ayo. Nek tanganku ning ngarep kene kuwi putri. Kata aku tak ning tengah kene mendong ngono. Nek tanganku ning ngarep ki putri, nek sing ana mburi kuwi kakung. Kata kuwi ayo. Tak beleni resi-resan telo lo putri, madu salele kakung, manuke kuwi putri. Dan unine kakung ku engkuan putri unine engku ada. Ayo sinden telu nyekelme kabeh. Ya. Risi-risan telo lo manuke podang ku angkuan ku
kadang gonggoan iki. Aning iki ora cetha iki mung gandeng ngokeh. Ning tak jaluk 1 lawan 1. Oh, wah. Iki nek ora sih Tanti. Tanti wong sitok wae. Ning suarane ora nganggo swara sing cetha. Aku ki nek nang kamar mandi nah, nganggo swara gulu umpamane saiki Tanti ya nah ngono. Lah sing kakung iki waduh sing nyerak mic sapa iki? Iki mesti Lurah Yati iki mesti iki ya. Lurah Yati. Ngono sing cetha. Ayo, Tan. Ayo Tan. Ora ngono. Kurang cetha kuwi. Kurang cetha. Ngene lho, Jeng. Ngono. Ayo. Ayo, Tan. Ayo, 1 2 3. Ora ngarep. Lah kok wis saiki kepiye ngono? Apa kurang dikapak-kapake wis kepiye? Ayo Tan, saka ngarep. 1 2 3. Ayo. Pisan gas, ayo. Ayo. Wo alah Tanti sidene Darto. Mas sisan nah kendangnya Mas Kato langsung tungdet ya yo Tan. Petruk manggo risi-risian telo aku ya aku tak ya sak gending iki lakone iki nganggo lagu-lagu sing kuno. Momo Cici ayo dirake sik tepung telu Momo Cici ayo Momo Cici Nam Ciro Cimoluro Nam Ciro Cimoluro apik iki buta galak polahe lonjak sarwi sikrak nyaga sampur nuli tonjak ngali maneh rupane teng calone iki puron apa tak senggo puron kang remeh lawang kowe wewe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi
mripate plerak plero Up. Aja mandhek dhewe-dhewe. Mandheke iku kudu ngenteni kendange Mas Kato umpamane. Matane plerak blak kuntek. Nek urung blak kuntek urung leren. Kulite abang ngono. Dadi sinden telu kudu sing akur. Ayo tak wiwiti saka nggon kulite. Kulite ambang matane plerak plero kulite ambang kulite ambang matane plerak plero tegese ngono kuwi akur ngono kuwi ora sing ora agak suwek mong kudu ping 4 ya mong kulite ya Mbak Dani mong kulite ambek kero jarwa sarya lumateng ancala srengeng karsa srengeng karsa gones mung nadya nyumurup ana tekate dipanah ngisor gelagah ana manuk onde-onde mbok Sri Bombo mbok Sri Kate mbok Sri Bombo mbok Sri Kate wis titik wae nek Kang Petruk karo Kang Gareng mau rada dawa ning aku iki semene iki wae Kang Gareng karo Kang Petruk mau entek-entekane nganggo serpekan ning saiki ora Rama Semane atak nganggo sampak wae titunda gagat ngarang trisun diwinayeng jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala langeng jagat sanyata patu pate ula lanang
patupate pangirite kebodong sasi sesa bikumarang triwat kata tundra yen akhir ulah-ulah satu pate ulolan nang dung tang dung selorot silegur sasireping goro-goro tanpa ana huna tanpa ana huni padang terawangan ajinglang-jinglang pindha jagat binabar pating jlegur apa swaring kang tiba kalamuta emas kapandhema sak dedeg sak pengawe katon taksih manter tejanira sak sodalangang amung kono klairu kepeleke kaya Kyai Lurus Marbodranaya mangkono kalamunta Cinandra Kyai Lurus Marbodranaya dadya Sekar Putra Semar eko pamongesa tria agung terahing wita ratya tutwuripan handa yani satya putya satya putya pangakase luwih ewoh lurah samarayan kinunggung yen jaluwa samar jojo mungalir pawestri yen estri yen estri lurah semar kakun songan lambe cablek untuk siji kiyal kiyul hidup ramyang netra rembes irung suntri watang lenduk kuncung putih lir saloka
Aku bengak-bengok dhewe. Malah kelingan Dek Semono. Kaya ngene iki anggere goro-goro kene iki etan yo ngene iki. Aku tak nembang barang miring. Iki mau larasan wis tak gawe menyuruh dhewe, Mbak ya. 66 ro, mau larasan 9, terus tak gawe menyuruh dhewe. Jalaran nek metu Semar, nek gara-gara larasan 9, Semar ki kudu menyuruh, kuwi patokan Ngayogyakarta. 66 ro, larasan menyuruh. Aduh yono Adoyono son anembang duh Rama aduh Rama son anembang aduh Rama arep nembang apa aku udah aduh ket mau. Sun anembang Gentodoro Joben alus rinumpaka Kesawangan Indonesia Gentodoro kuwi sawangan. Tegese sawangan kuwi sempritan sing ana mbuntuting manuk dara kae. Mune manuk dara kae nek diumbulke terbang, uwi nganggo sawangan buntute. Nah, joben alus rinumpaka, joben alus kuwi marmer. Mulane tetembungane megya sawangan, ki sawangan. Indonesia merdeka. Aduh yono sun anembang iku maning sun anembang garurikma carema pinindo jalma aja nekat mayangake wong senajan atmu sak wanda bebasan ki ngemu pitutur mengupat tulodo garurikma kuwi apa jungkat mula tetembungane aja nekat cerma pinindo jalma kuwi wayang mule aja mayang-mayangake wong tuwa bagi aja nekat nak karo wong tuwa karepe rak ngono tuwa nggih Mbah Dilan nggih nah rak aduh Rama son anembang iku maning son anembang semut seta son anembang semut seta semut seta pasemone wong anendra layap joning netra kanasira wis biasane akhire gara-gara ngene iki wis gek campur sarian ya sing kuno-kuno ngene iki ya ditokke malah lali lho Pak Petro kula Pak Rene le Rene le iya saderengipun kula menika badhe matur moh matur apa le niki wau kula pikantuk nawala saking Pak Sukiman Bapak Sakiman SMK Pandawa Budi Luhur wah kira-kira 5 tahun yang lalu nanggap aku neng kono sindene ya dani kuwi mbiyen ngono kuwi lah pundi Pak Sakimane sakniki pundi
Oh begitu, biasanya ngeten iki mawi saweran. Wingi 50.000 wah nak Pak Sakiman yo nek 50.000 yo ora no. Kudu 500. Nggih Pak Sakiman nggih. Nggih. Ya sesuk ditanggap Pak. Soalnya pun kalau umum nggih Pak Sakiman nggih nanggap saya lagi. Selamat ulang tahun Kompas Gramedia kagem Pak Dalang Tukirno semua sukses matur nuwun. Niki Mbak Dani iki idolanya SMK Pendowo betul ya. Ya, yes. Sampun kula aturaken. Petro, apa Pak? Kowe ndang rene. Ki nembang napa? Ya wis cara kuno kae. Nem ro. Longeng gadung romambat neng krambil gading ana rondo menyang sandang medak medok nyangking mendong manuk podang mencok neng papa gedang nucuk iwa ing kemundung Kyai Duda ngombah gadeng kepleset cemplung gadeng yong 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 biyong nyaputune mongen biyong agonal ganel kowe iki anggere muni gonal ganel ngono lambemu nyanthik wis piye lah diteruske ladreng apa Sarayuda mak aku kembang ditondong sing klambi abang Sawiji Sarayuda muna angkara
Kambatane iku mu kepiye ngene?